Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina anamta alaihim ghairil maktubi alaihim malattalin. Rabbi ikfirli. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah al-qail fi kitabihil karim. Ara'aita al-lazhi yukadzibu bittin. فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين وأشهد أن محمد رسول الله رحمة للعالمين أما بعد المكرمون بر علم علماء بر كياي كان كلو طاعتي wabil khusus al-mukarram Ki Haji Hudan Dardiri ingkang kula hormati pejabat pemerintah sipil TNI dan Polri, utamanya Bapak Kepala Desa yang kami hormati, poro bapak, poro ibu, kaum muslimin muslimat, masyarakat punten iki namine Purwosari Benculuk, ingkang kula hormati anak-anak yatim, yatim piatu yang berbahagia. Bersyukur kehadirat Allah kelawan limpahan rahmat, taufik lan hidayah, kula kalih panjenengan saged kempal wonten ngriki majelis dalam rangka menyambut tahun baru Islam 1427 Hijriah, ditandai dengan santunan dateng anak yatim dan fakir miskin. Mugi-mugi sedoyo ingkang kita lampahi mulai awal hingga akhir pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Salawat soho salam mukiyo kahaturaken dateng junjungan kita Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang sampun ngangkat umatipun saking alam kegelapan menuju alam yang terang benerang, minat dulu mati ilan nur. Para bapak, para ibu, para sederek ingkang kula hormati, enten Nabi niku engkang terkenal, terkenal umure barokah, rezekine barokah, keluargane barokah, umure barokah, nggih menika Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Bahkan Nabi Ibrahim niku namine paling kata disebut kali umat Islam. Nabi niku ranking siji kang paling sering disebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namer kalih Nabi Ibrahim alaihi salam. Bahkan tiang Islam niku angger sholat mesti ngomongaken Nabi Ibrahim. Sampai lek sholat mesti ngomongaken wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Niki bukti lek Nabi Ibrahim niku namanya paling sering banyak disebut kali umat Islam setelah Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa Nabi Ibrahim niku rezekine barokah, umure barokah, dunyane barokah, keluargane barokah, rahasiane napa? Dalu niki badhe kula ceritakaken beberapa rahasiane
Muga-muga setelah kula ceritani kula kalih sampean saged niru. Allahumma amin. Lek kula kalih sampean saged niru insyaallah umure kula kalih sampean barokah, dunyane barokah, keluargane barokah. Allahumma amin. Nabi Ibrahim niku rahasia pertama, tiyange niku taat dateng perintahe Allah lan selalu nebihi larangan-larangan. Sampai perintah yang menanggung risiko sekalipun niku dipun lampahi ambek Nabi Ibrahim. Napa enten Pak Ustaz perintah nanggung risiko kata teng Nabi Ibrahim niku. Coba setunggal mawon. Nabi Ibrahim niku diperintah kali Gusti Allah kengken khitan sunat niku umur 80 tahun. Ikhtatana ala Ibrahim wa huwa ibnu thamanina sanatan bil qudumi. Nabi Ibrahim diperintah khitan umur 80 tahun ngoten mohon mboten damel lading bil qudumi damel kapak pecok niku. Hingga dek tukang calak, hingga dek dokter disunati dewek nanggu pecok. Niki lak risiko niki. Risiko nih kapan melisit bisa keneng helme ya orang ngerti nih. Kapan helme polisi rengat keneng ditempel. Kapan helme lek kiri kok. Nempel ya kelendiri kok. Nanggu kastol mecetat riko. Dulur ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, tapi krana iki perintahe Gusti Allah, ambi Nabi Ibrahim langsung dilakoni. Padahal risiko niki. Ya kapan saiki sih enak si khitan niku sunat niku, ana doktere, ana tukang calake, katik alat canggih. Nabi Ibrahim mboten sunati dhewek katik umur 80 tahun. Wis alot rempun niki. Niki mboten teman-teman niki coba Nabi Ibrahim niki rumah tangga 10 tahun ning duwe anak, 20 tahun ning duwe anak, rumah tangga 20 tahun ning duwe anak, rumah tangga oleh 80 tahun ning duwe anak. Setelah rumah tangga oleh 100 tahun Nabi Ibrahim diweni anak siji diarani Ismail. Anak banget nyeneng-nyenengaken kira-kira umur 7 tahun, 8 tahun perintah teko maning tro Gusti Allah. Ibrahim anak hiro blen. Perintah risiko maning niki, Pak. Anak hiro blen. Wis anak dinteni mulai pengin kepengin duwe anak, dunge duwe anak kon blen. Kapan iman niki mboten kuat ya rampun mboten purun dulu nggih mboten? Malam 8 Dzulhijjah Nabi Ibrahim ngipi. Ya bunayya inni ara fil manami anni atbahuka fandur madza tara. Kasep. Ngene wis marek kono burumu ni ya. Ana wong ngaji ngoplok tok kaya kelambene. Lambi ambilat iki hanggawe Gusti Allah gratis. Mosok kon nebus pejis sing kon akeh nyebut asmanipun Gusti kelawan reka muni Allah Allah besok digenti kelawan swarga. Kula bali maning muni anggo nggih. Sanggup muni Allah? Sanggup. Kang hing muni muga-muga udunan reka. Ya ne wis aruyan iki. Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fandur madza tara. Kene oleh ganjaran kuno ing oleh. Wong wadon-wadon ing oleh. Sebabe munine Allah iku hing lillahi taala tapi wedi udunen. Hing muninae udunen gitu. Dadi munine kepaksa. Oleh mak oleh dikir oleh gitu kan wedi kok oleh ganjarane le mabengi sun ngipi diperintah Gusti Allah kon beleh hiro Ismail pendapat hiro klendile jawaban
Ismail niki jawab, ya abatif almatu marusata jiduni insya Allahu minas sabirin. Pak lakonono pun pak kang diperintah Gusti Allah, insya Allah bapak manggi kulo termasuk tiang-tiang kang sabar. Dadi hiro gelem lek nggih kare nurut lari gitu lur. Arti bleh nggih. Munggo lare saiki nonor kowe. Lare Purwosari. Aja arep dibleh kok kon ngidul ngalor iki kok. Kon ngulon ngetan dhewekan. Iki arep dibleh nggih pun Pak, lakonono pun napa kang diperintah Gusti Allah, insyaallah bapak manggi kula termasuk tiyang kang sabar. Larene ganteng, pinter, cerdas, nurut nang wong lanang, wong tuwek taat. Diperintah kon bleh anak mung siji. Munggone larene cemeng, cengkal nang wong tuwek wanen kaya rada mentolo iku bleh rasane. Kaya rada mentolo, nggih. Nggih mboten? Kadek lare mung siji kok. Masya Allah, hari abut perintah akhirnya Nabi Ibrahim rodok ragu-ragu, iki perintah teko Gusti Allah temenan, tau sing malam songo ngipi maning, malam sepuluh ngipi maning, tanggal sepuluh digowo mun Ismail iki gowo pedang ambil gowo kapul, ayo Ismail nang Jabal Urban melaku liwat teng Minan. Ibu-ibu Mina semerap betul, seraten ngulono biasa. Engkau orang gaduh kiri kau, ngomong ambil kau kiri repot sih. Gaduh Mina di kudo setan, setan nyerupa menungso. Ibrahim, di kau niki anak mong sih siar di beli, betul ni mana emang di kau? Isu niki diperintah Gusti Allah. Aja purun dika niki maneman lare niki ganteng nurut soleh dika niki. Alah rek iki setan dika iki. Jutaken watu diserawat. Akhire saniki dadi mbalang jumroh niku. Kapan sampean mung gaji niku dadi mbalang jumroh. Ibrahim ing makan, Ismail kang digodho. Ismail ing makan pisan. Ismail sing makan, setan melayu nang Siti Hajar, mae Ismail. Isun dengan gudu Nabi Adam sing makan ibu Hawa hun gudu katut ibu Hawa katut akhirnya ibu Hawa ngerayu Nabi Adam katut iki Ibrahim sing makan Ismail sing makan nawitah Siti Hajar sun gudu katut akhirnya Siti Hajar bisa ngerayu Nabi Ibrahim merono setan nang Siti Hajar nuwun monggo pinara. Masya Allah, Siti Hajar mboten mireng sampean. Napa Pak? Rabi ndika Kang Ibrahim ajeng mbelek Ismail sakniki niki teng Jabal Kurban ngriku. Sampeyan alang-alangi. Kang Ibrahim niku perasaan kula rumah tangga kali kula 100 tahun niku kepengin duwe anak kok. Indene sakniki duwe anak ajeng dibelek kare mboten masuk akal ndika niki ya. Masya Allah, busung kula wani pun. Keting kula wani jare setane. Alang-alang ngono saya niki niki kapan saya nembut ngalang ngali mati Ismail niku ing duwe anak sampean. Pak, kapan sampean wau semerap napa mboten sampean ngalang-alangi? Kula pun ngalang-alangi tapi Ibrahim ngengkel jari perintah Gusti Allah. Jari Siti Hajar, Pak, kapan pancen niku Kang Ibrahim ngomong perintah Gusti Allah, aja maning Ismail kang dibelih. Kula purun dibelih gitu ku. Jar setan nih, celeng nih asur kok. Malah didukung rek. Nek najis kayak gitu kok setan nih. Setan nih mempeng ngungkarepe kok ngalang-alangi didukung ambiang wadon. Mata air kok gitu. Diangkel setan kira kowe. Nek najis kayak gitu kok. Dek, ora bapak meres derek akhire teng Jabal Kurban siap wis jare Ibrahim Ismail siap jrole nggih Pak pesen bareng sira Pak klambin kula sampean coblok Pak meneh mboten keneng getih nggih klambin kula nggih kenang-kenangan teng mak naik kula ninggal donya tangan kula sampean taleni Pak ambisi sikil kula meneh mboten kujet-kujet kula ndika bleh
netes iluin Nabi Ibrahim gitu lur, dua anak mau hijir itu. Pak, paranle nanti kau ingin tolong beli gulung ngeten ini pak, kurban mawon wajah gulung ke perusahaan buatin katon, nanti kau dangak ngeten gulung katon, nanti kau ingin tolong kurban no, dikurbiakan, wes siap le empun pedang diangkat. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Nah, yo marane kendi ruang beliar iku. Dulur, getih moncrat itu ternyata mboten getih Ismail, getih wedus, digenti wedus ambi Gusti Allah teko swarga. Ismail ambi malaikat Jibril nang sampingi, malaikat Jibril jawab, La ilaha illallah wallahu akbar. Ismail nyaut, Allahu akbar walillahil am. Ternyata Gusti Allah mboten temenan beleh anake cuma nguji sampai teng pundi ketaatan Nabi Ibrahim dumateng Allah Subhanahu. Kapan Nabi Ibrahim diperintah ana risikune, saiki balik teng kula kali sampean. Kula kali sampean diperintah Gusti Allah mosok ana risikune to, Lur. Mboten enten risikune, kongkon sembahyang limang waktu, kan mboten risiko nggih mboten. Kapan dilakoni malah nguntungaken kula kali sampean. Nggih mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Uang niki kok nurut teng Gusti Allah, nurut teng Rasulullah, diatur kali Gusti Allah nurut, diatur kali Rasulullah nurut, mesti tiang niki oleh keuntungan kan gede, keuntungan dunia, keuntungan akhirat. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faja fawzan 'azima. Sapa wong taat nang Allah wa rasulahu lan taat maring utusane Allah, faqad faja teman oleh keuntungan tiang niki, fauzan adzima, keuntungan kang gede, keuntungan dunia, keuntungan akhirat. Pokoke nurut dumateng perintahe Allah, ngedohi larangan-larangane Gusti Allah. Mulane dulur monggo tahun baru Islam 1427 Hijriah niki ayo hijrah pindah. Kang sore males sholat, saat niki mulai pateng sholat limang waktu. Allahumma amin. Kang sore wis sholat tapi dereng jamaah, ayo pindah mulai pateng sholat berjamaah. Nggih mboten? Masya Allah, sampean teng leti Kiai Haji Udan Dardiri, sampean teng leti Pak Haji Nasrullah. Mekah Madinah niku tanahe tandus, tanahe mboten subur, tapi negarane makmur. Indonesia niki tanahe subur, malah sakniki niki bupati mencanangkan ijo royo-royo, kowe seragame terbang kuntul iki mriko. Nah, ijo royo-royo. Iki durung bupati ngomong ijo royo-royo, wis gawe seragam sulung. Nggih mboten? Kaya wis seru riko. Kaya wis seru bupati arep gawe juru-juru, wis gawe seragam sulung. Nah, Indonesia niki tanahe subur tapi negarane dereng mak. Ternyata makmurnya sebuah negara mboten terletak dateng tanah kang subur, mboten terletak dateng pundi. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama wal ard. Lamun penduduk iku iman temenan nang isun, penduduk ngeri kene iki takwa temenan nang isun, mesti huntunaken barokah teko langit, huntokaken barokah teko bumi. Allahumma amin. Ya kelendi mboten barokah Mekah Madinah niku Pak, walaupun tanah yang mboten subur, 450 kilo teko Mekah Madinah tandus sing ana wit-witan, sing ana banyu mili, merono gunung, merono pasir, watu,
Wis blas sing ana wit-witan. Tapi Mas yo ngono wit-witan golek napa monteng rek niku enten. Barokah negarane. Heng ngono wonandur semangka, semangka sak pirang-pirang. Heng ngono wonandur jeruk-jeruk leleran. Heng ngono wonandur buah apel macem-macem warnane pirang-pirang. Heng ngono wonandur anggur, anggur leleran. Heng ngono wonandur gedhang-gedhang sak pirang-pirang. Tonggone sun nandur semangka panen, heng mangan semangkane tebiasaken kabeh rek. Tanggane stogel pian sing niliki rek. Ari nemen ayo kali saking melite. Tebiasaken kabeh ha. Ya Allah ya Rasulullah. Afu barokah wong iman, wong takwa nang Arab Saudi masa ana wong elek masa hing ana, tapi dibandingaken ambikan iman lan takwa, akean kang iman lan takwa dumateng Gusti Allah. Ya kula tunggal surgan. Apik surgane. Piro iki? 50 real, 30 real? Lak. 40 real? Naam, diwakaken dudut pitis 40 real. Wis arep dicekel pitis, wis arep krungu swara azan nang masjid, wurung nyekel pitis. Lak. Haram. Haram waran. Azan panggilan Allah, jual beli haram. Kapan ana wong adanu sing ludodolan ketiku tak karep nek kok iki. Wis aja katik dibungkus koran wis cepet-cepetan gawe nyak pitise endi surbiane. Dene hek ketiku tok haram jane. Hek. Dene ketiku tok haram kare masyaallah rek bagiannya. Ini pitise iki surbiane hek ketiku. Hengkel ala. Haram. Toko mormor ditutup, grek. Ngadep melayu liwat samping jari kula melayu nangdi kula tutaken hing nang Masjidil Haram dene. Ya Allah wong kene iki gedhe-gedhe wis eruh arep nyekel pecis eruh azan wurung melayu wedi kasep salat berjamaah dadi ana azanu pelayonan nguber salat berjamaah arep ing barokah dunyane rezekine nggih mboten wong reko jampi niku tanggian kula ta ampun nggih di ana azan jare hang wadon kang adan kang gancang ana wis heh angarane kuntulan sapa wis krungu masa kok poken isune kae wis krungu adan ngomong tok rek mulai mau ngerti wis adan gitu iki angarane kuntulan sapa gitu dilingaken gede kur kan iku rogo jampi ngene iki meh padha rogo kabar malah ketularan kene jar Purwosari niki kelurahan Purwosari niki. Ya Allah ya Rasulullah dulur kapan ana azan niku undangan langsung saking Gusti Allah. Kapan rekod diundang tonggo jam 8? Diundang gendurenan jam 8. Kok rekod tekone jam 7? Tonggo niku seneng. Bek kare ngatekaken kanca iki yo. Hun padahal ngundange jam 8. Jam 7 wis teko. Kare seneng duwe tonggo gede-gede. Nggih, Mas. Tuan rumah niku seneng. Kapan rekod diundang tonggo jam 8 selametan? Rekod teko-teko jam 11. Hing larakaken atine tonggo iku rekod. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana Pak Rek? Lah, kan ngundang isun dek selametan mau jam 8 lek. Iki jam 11 bubar iki wis. Berkati pentek wis. Aja nyalakne isun dek. Riko tekone jam 11. Wis. Riko iku jam 4 subuh diundang Gusti Allah kongkon jamaah subuh jam 4. Bener tamu kang apik, tamu ni Gusti Allah kang apik diundang jam 4 kongkon jam subuh teko-teko jam 3 riko tahajud sulung ta maca yasin sulung ngambi waqiah maca selawat jari Gusti Allah malaikat dalam Gusti kareng jatekaken lare yo hun ngundange jam 4 jam 3 wis teko kareng jatekaken jaman diundang berkate tambiano berkate lare kae tambiano berkate barokahe kon nambyai. Diundang Gusti Allah jam 4 kongkon jamaah subuh, jam 4 wib 4:30 istiwa. Teko-teko jam 09. Kliyep.
umpama sing oleh berkat lho kok aja nyalaken Gusti. Riko iku sing tepat nang undangane Gusti Allah. Sing nurut diatur kali Gusti Allah. Kula ngaji nang Purworejo. Purworejo niku Jawa Tengah tasik nguwilen. Gaduh ngriko subuh. Ngajine jam 09.00 isuk. Kula langsung jujuk nang masjid. Hang adzan subuh niku emeh kados lagune Masjidil Haram. Adzan subuh niku Allahu Akbar, Allahu Akbar, bang bang bang. Karye enak subuh-subuh. Mulai teko Purworejo kula mampir nang Masjid Agung Surabaya, Masjid Agung. Hang adzan enak pisan. Asyhadu an la ilaha illallah. Masjid Agung Surabaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Purwosari. Ari lesuh adzan iki. Subuh-subuh iki. Mare adzan puji-pujian ngenteni makmum sing teko teko. Nole memburi hari ngonang teko ayo wong wong nanti kate wong wong ya jalali wal ikram amitanalan tinil islam wal imyan. Main nang pojokane masjid iku langgar ono nang turu siji lare enom. Enake iki wae digugah ya. Nggo kanca jamaah. Nang ngene. Wangi lare iki. Wong-wong ndi mbah nek padha mati nek. Mulai mau puji-pujian nang nang tangi. Ono 15 menit nek puji-pujian. Hirupin wudhu anggo kanca jamaah jak loron benes nggih mbah kula tinggal wudhu nggih terus nampun puji-pujian kula tinggal wudhu keren ya jalan jalali wal ikram amitanalan tinil islam wal imyan ngelirik nganan abdi meh marek wudhu ilarin nom ngwatik mbahin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ana imam manale. Aja kula mbah kula tasen nem. Suwan panen imam wis. Dikomon nang sepuh mbah. Apa nusun imam ibu borongan iki lek. Borongan kepundi ae? Ya mau adian isun. Puji-pujian isun. Oh mati sun mani borongan kan. Betul apa nak betul renem mama harus pokoknya bener. Enggak pun kapan kataan maju lari nom. Ngimiamis lari nom kurungu kurungu tapi ngerti karpe. Jak loron bener ya mas. Sok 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 kenceng kenceng dia kenceng dia sok. Dia bingung kenceng habis sopo isun. Bingung yang diawekan kenceng kok ngomong lo sok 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 kenceng kenceng hang kosong diisi hang kosong diisi rapat rapat intinya kurang rapat sih kilik intinya hang kosong uhangan di hang kosong nggak ngisi ya hang kosong diisi sok jarang biaya maksudnya ganjeng kan mulai mau sop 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 ini lagi ya. Orang sumbia yang ngelak mulai mau sop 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 kok irong. Lari nom imami suaranya lantang rekam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
dhalin. Karepe mbane iki amine ngimbangi suarane imam karepe, tapi sing kuat rek. Sing kepentut mburi. Kepentut mburi, sing kuat kene ngotot kene sing kuat rek. Ya mungkin ini wis tuwek amin gitu kan nih ngot suwi-suwi melaku nang ceding nih ngentut parah nih sana nih mbak wudhu nang ceding imam ini ngerti kapan diawekan gitu kan rokaat kedua ngadik maning imam gitu kan Allahu Akbar ghairil maghdubi alaihim waladdallin kok sing ngono ngamil susi wedi mami kira kok aja-aja jim gugia-gugia mau iki ngadek rambut muri wis engko oka-oka engko aja-aja suwi-suwi maca kul hudu ngelirik rek imam iki. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad. Sing ana wong melayu subuh-subuh iki. Melayu imame wedi rek melayu ketepeng rek. Ya mau ana kancane. Teko jeding biaya mau karepe nerusno sing biaya yang pengimamane kok sok wedi pisan biang. Yang melayu pisan biah mekor imam aku nangen diri kong melayu pisan biah suwi-suwi cumpleng langgar guys dulu ya Allah iki arep ono biar rokak diri kong tambah cumpleng jamaah ini betul mulane monggo nurut teng perintah Gusti Allah nebihi larangan-larangane insya Allah barokah uripe Allahumma wa may yutillah wa rasulahu faqad faja fawzan azima para bapak, para saudara, ibu-ibu ingkang kula hormati, ingkang kula cintai niki napa namine bukti kang pertama Nabi Ibrahim rahasia kang pertama Nabi Ibrahim umure barokah rezekine barokah keluargane barokah karena taat dumateng perintah Allah lan nebihi larangan-larangane Gusti. Nomor kali rahasia nomor kali Nabi Ibrahim niku tiyange loman tiyange awean mboten melit. Nabi Ibrahim niku rutin tiap tahun kurban wedhus 1000 sapi 300 untone 100 niku rutin tiap tahun Nabi Ibrahim. Ya kapan sakniki dinilai pecis kira-kira 3 miliar ngoten. 3 miliar. Iki mau lumayan muslim yang juta nggih mboten? Alhamdulillahirabbil alamin dereng tambahan saking tiang-tiang wau niku. Terutama aja melit-melit nang fakir miskin nang lari yatim. Masyaallah. Welasane Kanjeng Nabi, kekasih Kanjeng Nabi dulur. Mboten enten teng Quran maupun teng hadis keterangane ulama, mboten enten wong kang awean dunyane tambah entek mboten enten. Tapi wong kang melit-melit dunyane tambah ajur sak pirang-pirang. Nggih mboten? Wong kang melit nang fakir miskin nang lari yatim dunyane tambah dedegan wis akeh ceritane. Korun kurang kepundi sugih. Kula sampeyan cerita teng mereka tampu, masya Allah. Korun niki sugih, asalnya melarat, melarat jaluk dungo nang Nabi Musa. Musa dungak kena sugih Nabi Musa. Allah, hirongku sugih nang fakir miskin lali ambil lari yatim. Ya Allah Nabi Musa, pokoknya kulo sugih sampai catet pun, pokoknya kulo sugih separuh dunyan kulo kulo biarkan fakir miskin ambil lari yatim. Temenan sih dok, busung nggak kulo, temenan pun keting wani kulo pun. Ya iya wes kapan sih dok diuntungak kapan sih dok? Dungakaken. Bek liya dina korone iki dadi wong sugih. Hing tanggung-tanggung sugih, mboten enten sak Indonesia niki mungkin sugih kados korone niku.
bayang no koncini gudang ini gue kok jari kiai-kiai koncini gudang diwot unta pitu sing kuat kakean koncai saking sugiye koncini gudang dongiwi sugi dilinga ke Nabi-Nabi Musa iyo lari ini pengen tahu janji moro Nabi Musa wud moga Nabi Musa pinarak Nabi Musa pinarak nggih anu dinumrin widange nggih turun bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin ya run pertama sunang riko silaturahim nomor loro ngilingaken napa Musa gede gae Hiro pengen janjian bisun kapan suki separuh dunia niro Hiro bakakan fakir miskin ambil ari yatim ilingorun suki Hiro iku rezeki teko Gusti Allah saya jari korun Nabi Musa keren sepunten mawon nggih kula suki niki moso enten hubungane kali Gusti Allah terus innama utituhu ala ilmin indi sugih kula niki Musa semata-mata kepinteran ilmun kula. Munggone cara sakniki iptek ilmu pengetahuan dan teknologi. Saking pinter kula ngatur pejis, muter yatra, akhire kula sugih. Kula niki saking pintere kula Nabi Musa nggih, nandur semangka 2 hektar. Buru nandur niki kok buru nandur tek pokok banyune oleh sentro srengenge ngene apik. Mesti sak hektar niki panene sekian ton. Kula wani ngomong, pun wani ngemal pun. Mas yo durung panen ngemal wani pun saking pintere ilmun kula. Dadi ngono hubungane ambek Gusti Allah niku Musa nggih sepunten mawon kula niki kapan kakek ngedalaken nggih fakir miskin ambil ari yatim nggih mohon maaf mawon Musa. Ye gede golek. He, Ron. Hiro ngomong he ngono hubungane ambek Gusti Allah kok ing salah sira. Mboten. Ulung ta. Ira mau ngomong umpama nandur semangka 2 hektar, pokoke banyune mlebu sentara srengenge apik, semangkane panene sekian ton. Banyu mlebu nang sawah ira iku uyuhe kaki ira. Aja hehe gitu iku sing takon ya ira. Nah. Ira nggih banyu dhewek bisa sira. Kok ira ngomong sing ana hubungane nang Gusti Allah iku wae. Ira nggih banyu bisa. Semangka iku mentak dipangan sing enak, donge gedhe-gedhe mateng, tuwek, manis. Hang lebokno gula iku itek. Semangka dadi manis iku hang lebokno gula iku ilmu. Hah? Itek bisa nglebokaken gula nanjur semangka bisa manis ya. Kok ira ngomong sing ana hubungane karo pangerane ku, Bang? Semangka mentak asale sing enak dipangan putih, donge mateng-mateng abang. Hang ngecet semangka dadi abang kumbiah ira. Harun semangka iku bisa abang hang ngecet kaki ira. Hei. Raine. Ira ngomong ngono bukan Nabi Gusti Allah iku wae. Juri angkong ira iki. Nek dibentak tuku meneng karo ono oh, iki ngomong karepe dhewek. Kapan srengenge ngene nyentor nang semangkane dadi mateng, srengenge ku mbiyai ro gawe. Bergul iki. Ya. Iku debat-debatane ngoten niku ditingali tiyang kathah sampean. Wong padha ndeleng, Korun bantam-bantam Nabi Musa ndeleng, dudeleng. Akhire Korun tetep boten purun. Boten Musa, kula boten purun. Niki hasil keringet kula dhewek, kula boten purun ngedalaken teng fakir miskin blarat. Dadi sira sing gelem boten. Ya wis. Kapan sira sing gelem dilaknat ambek Gusti Allah sira? Jere Korun, kepengin semerep kula, kenging nglaknat pun Gusti Allah gitu ku. Ye sira iki. Nabi Musa ngadeg umat diceluk, hang percaya nang isun umat isun mrene yo. Milu isun mrene, hang percaya nang Korun, milu Korun. Wari sebagian milu ten Nabi Musa. Hang demen donya milu nang Korun. Wis, niki enten garis pemisah nih. Ki lurung kono Korun kene Musa. Wis sing ngono maning hang milu sud, mboten enten. Ya wis, berarti milu Korun kabeh kuwi ya.
Dungo Nabi Musa. Nabi Musa dungo bumi niki ungkrek. Bumi kang ditekor niku ungkrek. Krek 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 krek. Krek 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 krek. Krek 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 krek. Krek. Pecah. Bumi niku sigar. Krak. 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 Dunyane Korun mlebu sak ume-ume sak gudang-gudange mlebu. Korun kecepit magi sak udel niki kecepit bumi sambat-sambat. Musa, empeten pun dunyan kula empeten. Sak gudang-gudang empeten pun kula kenovaken pisan kabeh. Kasep piro wis run kasep. Kasep piro wis. Sambat-sambat sing direken Nabi Musa. Akhire terus dijepit bumi grok-grok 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 grok-grok. Korun sak dunya-dunyane entek. Ternyata wong melit niku mboten tambah dunyane tambah barokah malah telas. Nggih mboten? Mula sampeyan aja melit-melit. Wong melit iku adu ambek Gusti Allah, wong awean iku parek ambek Gusti. Sahiyun qaribullah qaribum minan nasi qaribum minal jannah ba'idum minan nari. Wong kang awean iku parek ambi Gusti Allah, wong kang awean iku parek ambi menungso akeh kancane, wong kang awean iku parek ambi swarga, wong kang awean iku adoh ambi genine roko. Tapi sak balike jare Kanjeng Nabi, bakhilun ba'idullah ba'idum minan nasi ba'idum minal jannah qaribum minan nari. Wong kang bakhil cerek medit kuncir walancir melantet bruto wali kapsul pecah jambi roto kunir biabiakane pole pace temu cemeng kelerek terus warna maning pahit-pahit hah? Bruto wali hah? Mauni terus pucu ketemblek lentung wong kang melitiku adu ambi Gusti Allah, wong kang melitiku hing duwe kanca, wong melit ing ngono kancane dulur, nggih mboten? Masya Allah, menyang bareng, numpak motor bareng, elom marung bareng, wayar biaya rapi-api nguyuh. Susui kancane paham dulu nguyuh dulu nang. Esok aja dijak, aja dijak. Melit lari kau dulu. Wong kang melitiku ing duwe kanca, wong kang melitiku adoh ambi swarga, wong kang melitiku parek ambi genine. Roko urip nang dunyo sepisan ojo melit-melit dulur nggih mboten? Terutama teng fakir miskin teng lari yatim sampean semerpa masyaallah paling nelongso, paling ngenes. Iya kang duwe bapak sambat sak waya-waya bisa. Iya kang duwe mak sambat sak waya-waya bisa, tapi lari yatim maraneng yatim piatu, bapak sing ngono mak sing ono. Masyaallah arep sambat nang sapa? Kadang-kadang lebaran kancane bodoh nanggu klambi anyar, klambi nejane tembelan, arep metu teka omeh yang juari, intep-intep nang bulungannya gedek, nangis kemurup nang pelonco, dodo dipetek, munggo bapak mambi mak magi urip, mungkin nasib wis mosok gedigi, sayang bapak mambi mak wis mati, konco-konco klambi anyar isun suwe kabe isin arep metu, sandal elek, ya Allah lari cilik kadang-kadang memangan rebutan karet, dipatok kancane tok nangis hang duwe bapak ana nang diwaduli apa nangis lek dipatok rejang kula Pak nangis karet kula ya aja tuku maning nek karetnya 1000 rupiah tuku maning aja nangis sira ana hang ngedem-ngedemi trak lari ati merebutan karet memengan ambi kancane dipatok ambi kancane tek nangis nangis nang panggonane dulur arep mule wadul nang sapa bapak mak wis mati nggih mboten. Sore-sore ana biakso liwat ting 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 hang duwe bapak kare enak men Pak biakso Pak ndegen lek ndegen ndegen coba lari yatim biakso liwat ting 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 ngoplok dulur ngoplok ya Allah mulo kapan riko eruh anak riko tuku biakso riko tuku kaken nang samping on lari yatim ngoplok riko tuku kaken pisan
dilaknat nabi Gusti Allah niku. Tuku kena pisan dulur, nggih mboten? Mbaleko hing melit mbaleko nang awak dhewek, nang lare yatim iku. Mbaleko nang awak dhewek, iya. Umur Gusti Allah kang duwe. Nae moro-moro isun mati ndadak hing anak isun kang yatim. Gedhi ku riko. Kapan gedhi ku apan ono lare yatim isun kudu nyantuni. Nae anak isun kang yatim, anak isun ono kang nyantuni. Anak kula telu mage cilik-cilik, Pak. Pertama mage kelas 5 MI, kedua MI kelas kalih, ketiga mage TK. Lamun mengke dalu moro-moro kula mati ndadak hing anak kula kang yatim dulur. Nggih mboten? Reko kudu balik nang awake dhewek ngoten. Nae moro-moro isun kang mati dadak, anak isun kang yatim. Kapan gediku ana lan yatim, isun kudu melasi, kudu nyantuni. Kapan anak isun hang yatim, miane ana kang melasi, miane ana kang nyantuni. Insyaallah kapan balik nang awake dhewek wong ki hing melit dulur. Masa ing bisa Gusti Allah arep mateni kula kalih sampean sepisanan, masa ing bisa saged 2004 sepisanan 250.000 hang mati. Teng Aceh niku. Nggih mboten? Masa ing bisa sepisanan 250.000 hing sangka-sangka tekane gelombang tsunami kang dhuwure 12 meter adoh 15 kilo ngantem bung 250.000 mati kabeh bareng-bareng. Arab sampeyan nang sapa kapan gitu kok. Sisik sampe coplok kok. Juten maning durung kotor iku kok. Ya Allah. Ya kapan kang mati siji dulur, kang mati siji kang ngubur jak 10. Kapan kang mati jak 10 kang ngubur wong 100. Kapan kang mati 100 kang ngubur wong 1000. Kapan kang mati wong 1000 kang ngubur pinten? Kapan kang mati 250.000 wis repot ngubure wis 250.000 kang mati sepisanan airi sing diwulesi, sing dibungkus, sing didusi mayit ambil pemerintah disekrok digekakan kuburan masal menungso kang ganteng, kang ayu yang ngeregane itu lur bengen padahal dilem-elem, dipuja-puja hang mati lengkap, ono hang lurah, ono hang camat, ono hang bupati, ono hang polsek, ono hang koramil, TNI, profesor, ono hang dokter, ustadz mati bareng 250.000 akhirnya gekakan kuburan masal selawi meter persegi mayitnya maksudnya digotong, disekrok ke Jakarta Pusat sekali nyekrok oleh seket itu mayit ini oleh selawi ini waktu nyekrok ngeten iki kula ningali jarak kula mung 5 meter kali mayit. Mayit iku teng ngarepe TV tapi. Rek aja hehehe temenan iki sing ngomong. Persis 5 meter nang ngarepe TV. Dokter-dokter iku padha tekepan biacot kula ing katik wis. Kula lawaran ngeten iki wis ya. Kula niku rada kebal mayit-mayit iku. Ini nang ngarepe TV rek kok lendir kok. Duh kapan wis gediku kok menungso parane kang diandalaken dulur. Nggih mboten? Bengen dilem-lem dipuja-puja sugih pangkate dhuwur terhormat dunge mati gediku. Ya Allah, ing ngono regane menungso disekrok. Disekrok. Iki akeh wong mati diadak saiki rek. Siap-siap rek. Siap-siap temenan wae umat mati dadak rek kok. Merata bencana sak niki niki. Kapan 2004 mong hiji Aceh ton. 2006 niki rata to. Kalimantan banjir, Sumatera banjir, Sulawesi banjir, Jakarta banjir, Semarang tanah longsor, Pekalongan tanah longsor, Magelang tanah longsor, Jogja angin puyuh, Surabaya banjir, Probolinggo banjir, Lumajang banjir. Siti Bondo banjir, Jember banjir bandang, teng panti kali Rambi Puji, hang mati satu selawi. Padahal kapan segaduk Jember melencat sitik pun Banyuwangi. Yuro marak-marak akan gitu lor. Mulai toko kono sirit, mulai gaduk Jember.
Semoga-moga Banyuwangi paringono selamat Allahumma. Amin. Ya Allah. Aku mati diajak dulur. Siap-siap karo kemangkane. Aja ngereken urip nang dunya kaya sak lawas-lawas e aja mung sedilut. Nggih mboten? Artis mon pinten nang mati diajak sonten iki. Moro-moro mati sak pirang-pirang iki. Mulai Arifin Cinur, Ziki Zulkarnain, Abeng Ngesti, Poppy Mercury, Ricky Ricardo, Binyamin Soeb, Dono, Kasino, Nika Ardila, Sukmawati, Lesus. Yang terakhir suruh kok. Lesus lah yang terakhir suruh kok. Ya diapalah kan rubut ini bagi ya. Kan uang apal rubut ya. Ya apalah ya, diapalah kan ngeri bodoh ini kok. Ya Allah, bengen di sanjung-sanjung, bengen di lem-lem. Ya Allah, Yesus dipuja-puja ya mati. Dulur nggih mboten? Nika Ardila di lem-lem ya mati. Bengen masya Allah, umiai tingkat loro. Kamare ben 10 meter persegi. Kasure seping bed kang ditumpake menjal ping papat to. Sanging sugihe montore BMW. Bantale super pelu, bantale regone tok siji setengah, sak juta setengah bantal super pelu. Rekod duwe? Nah, padu ambil sonde kok. Bantal super pelu kapan tinggu turu, kok ngilur, disedot abis bantal gus rot, ilurin tek deh kok ya, ilurin tek, disedot abis bantal gus rekod. Bantal super pelu arane. Donge mati dulur. Dipamitakan saudara, mari mayatnya kita hantarkan ke peristirahatan yang terakhir. Penyanyi terkenal Nika Ardila telah meninggalkan kita. Allahumma sholli ala Muhammad sallim alaihi. Pikul rek. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gitu kuburan kamar dipres rek. Werone mung sak meter. Dawane persis sak awake. Jare dulure dawane tambah 1 meter apa. Yang bisa angarep mati magi akeh sing bisa. Iki kapan ditambah-tambahi sun mati manggonangan diruwet rek iki. Dipres benes, dipres. Dawane dipres sak dawane awake. Wirane mung 1 meter. Duh, bingen kasure seping bed saiki lemah rek. Mosok seping bed kasure lemah. Bantale mosok super pelu wis lempung, lempung. Lempung dikepel-kepel di kaya bial. Miane aja gulinge tandi ganjel pinggir wetan iki. Diringaken madhep kiblat. Ya Allah tangisan dek anake nggo plendongan. Nek arep dilamati ngene kok nggih. Gotong alor anake iki. Ono wong mati tangisan anake kok. Ya Allah, ya Rasulullah. Akhirnya diadzani mayite. Mantun ngoten ditutupi ambi jajang. Dulur dewek nang kono hingono kancane. Penggemare jutaan padha nangis, takon ambi wartawan, "Apa sira nangis, Le? Kula cinta sama Nika. Kapan cinta kok melu dipendem, melu dipendem?" Hingono anggelem. Perandane menungso karya aleman kaya yang arep mati nggih mboten kapan sing alam kubur dhewekan kono riko arep njaluk tulungan sapa endi bodigat riko pengen penggemar riko pengen endi pitis riko ang tumpuk-tumpuk endi dunyane sing ngono hang milu perhiasan kang sak pirang-pirang hing katut klambi ninggo nyanyi regane 3 juta 4 juta ditinggal umah tingkat loro hing milu kasur seping bed sing digowo bantal super pilu hing katut. Akhirnya dewekan nang alam kubur. Kalau selama ini diri perhiaskan emas intan permata bermandi cahaya. Deng ding deng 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 ding deng deng ding dang dang gendeng tut. Tetapi kali ini
di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Terputuslah pergaulan, terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Dang darerang dari dem darerang, wajah yang dulu indah, yang dulu dipuja-puja, kini tiada lagi orang sudi menyentuhnya. Sekejap jasad pun dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja jadi bangkai tak berguna. Ha, aja ngoplok. Wih, wana wong nyanyi ngoplok itu kulen diri kok. Masya Allah, namanya gitu kan. Ngoplok itu Masya Allah. Sempat yang nontonir ngoplok. Enak nyanyi gimana? Turun ono musik gimana kira? Yo kapan nabi ngambi nyanyi lare yatim piatu mau ngaco suarane tuh lor. Ya cari kau. Iku nanggo musik gitu. Isu nih ono musik, ono musik kepileng gitu temenan. Iki makai suar nomor papat gitu. Makai nomor papat. Ya mulai tanggal siji Muharram awan bengi kanggu terus. Mungkin kalau ngundangnya tanggal siji, maki durung ono hang undang ya, mbak, maki asli nih suara, cecer cecer ya, kata mana? Para bapak, para ibu, para saudara, ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, aniki, ternyata kapan seteng ngeriku, sopo hang ngelem, sopo hang muji, mboten enten pun dulur, nggih mboten? Tergantung tiang gawa amale dewek-dewek, mulanya terus akhirnya Rabine Edi Sud moro-moro kancane padha mati dadak dhek kerasa njut PT nang bank 300 juta Ice Trisnawati 300 juta PC dijuwut diwakaken masjid kabeh beleng marek nyumbang dhek ngomong jare Ice kita harus berkorban demi masa depan harta hanya titipan itu milik Tuhan. Du engkang sadarlah selalu dilelem dum dum dum. Syairnya apik telur. Kita itu kabeh harus berkorban. Enggak parah sih korban pecus nang lari yatim demi masa depan. Masa depan itu alam kubur. Nang dunia masono masa depan ngapusi. Rencang kula nang Malang gawe umat tingkat loro, kula mampir umat durung dadi. Dek, calone apik umat kok iki? Nggih Pak Ustaz, niki gambare Pak Ustaz kapan mantun ngeten iki. Mok apik iki. Rumah para nih, rumah masa depan Pak Ustaz. Setahun maning kula mampir, umat dadi apik guys. Wong tabrakan mati rek. Masa depan para ditinggal iku dulur. Nggih mboten? Ngapusi. Masa depan niku alam kubur. Kita harus berkorban demi masa depan. Harta hanya titipan itu milik Tuhan. Du engkang sadarlah selalu dilelem dum dum dum. Sadarok kapan pejesiku titipan teko Gusti Allah. Nang dunyo mung sedilut. Wamal ayatut dunya illa mataul gurur. Kesep ngene muni Allah kono ngoplok maning rek. Ya Allah, kepenaken omahe ramah mah Gusti bener kok. Ya Allah, ya Rasulullah, ternyata urip nang dunya mung kaya memengan, kaya sandiwara. Sampeyan semarup sandiwara? Ya yes, sandiwara segitu itu iku mong suwengi paling marek malah ana hang ngomong wong Jawa kulon urip nang donya kaya dene wong mampir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mari ini jadi mampir ngombe dan ngombe kelentir kaya yang ngelak. Ala kaya sandiwara nang dunya iki sedilut dulur
kapan teko ndeleng janger bianji gladyak kok. Ya iku sandiwara wis, paling-paling mung suwengi. Jam 2 bengi menak jenggo ngamuk. Dayun. Nyun ingih menak ingo, nyun ingih. Pijet ana dayun. Nyun ingih menak ingo, dipijet tiang itu. Dayun, nyun ingih menak ingo. Cut nawe tiang jahe dayun, nyun ingih menak ingo. Dayun, nyun ingih menak ingo. Ngoyo kurang manis dayun. Nyuwun ingi minak jingo, pangapunten minak jingo, ning woro to kesalahan minak jingo. Dayun, nyuwun ingi minak jingo. Apa gara-gara kula nemewu iki dayun? Nyuwun ingi minak jingo. Ya, Riko. Subuh-subuh jangere bubar, jangere bubar, dum-duman peces 15.000 wedang. Minak jingo muring. Isu niki raja niki 15.000. Jare Dayun raja iku mabengile. Saiki sing ana raja sing ana Dayun. Penong ngarit disun yo ngarit, padha-padha. Penong kapan jeluk 50.000 sontok penong ngomong sontok. Nabi Ibrahim nunggu tiangi nerimo pandume Gusti Allah. Cara bahasa Arabi niku qanaah. Rezeki kang enten sakniki disyukuri alhamdulillah. Terutama zaman sakniki nggih Bu nggih. Ekonomi tasik murat-marit, keadaan negara tasik ruwet, keadaane kados ngeten niki tasik murat-marit. Monggo kang enten niki disyukuri. Duanya rezeki piro-piro ambi Gusti Allah liwat kang lanang syukurono terimanan di rezeki di 50.000 alhamdulillahi robbil alamin 5.000 di ya tetep po alhamdulillahi robbil alamin kapan riko tetep ngoten ditambah nikmatnya kali Gusti Allah wong saya kising di rezeki di piro kang 50.000 alhamdulillah lengkap riko 50.000 di alhamdulillahi rabbil alamin aang gitu ku ditambahi aang boleh 50.000 wow. Tapi kapan sedek rezeki 5.000 dek alhamdulillah mencep selisih lambene hi rabbil alamin ilang aang ilang riko. Tapi kapan 50.000 dek alhamdulillahi rabbil alamin aang 5.000 dek alhamdulillah halalang dek rezeki mong saya udik eh kesok aja mulai ya kok anak reko loro jano tau ambil teruai makanya receng lah reko saya wajah mulai reko hang lanang megeni ngernet reko ya Allah munggu ini genteng Banyuwangi penumpang rodo rame benculuk kali pahit reko duh penumpang sepi reko ya Allah, wis BBM munggah penumpang sepi riko. Rong magrib dideleng nang terminal ambek kernate oleh 20.000. Diwakno sopir-pir mau 20.000 pir wis dipotong bensin wis. Gedhe benes juragan 18 hiro sewu usun sewu. Duh, sewu temenan ayo. Sing mulih ling wong wadon sore iko. Mulih ling wong wadon sing mulih katon anak lendi yo. Diketem singset riko nang terminal jari Pak Gupar kan mau cokno solawat ping 10 muka-muka jadi 10.000 beda segi sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad Gusti barokah solawat muka-muka jadi 10.000 Gusti mena jadi well bokak beda tuh tetap sewa ya tetap sewa. Wes toko terminal kala cacak melang cacak riko mule benes duel ya lumur riko wes mule riko toko terminal iki mlaku riko durung geduk lawang makin nang lurung nang wadon malang kerik makin makin
iki wis mengerti keduh iku malang kerik lending selamat turun dibuka jarang wadon paling saya mau duh hulung raine rulung yang semaput selamat rabi ini kudulur ojo ketika ini kudusor ini temenan wong lanang ini ngernet nyupir wong lanang nang sawah nang bis wong lanang ini nang kantor cuma ikhtiar hang nentokaken rezeki ini ku Gusti munggone wong lanang bisa nentokaken rezeki dhewek munggone bisa atine wong lanang ku padha temenan atine padha kepengin nyenengaken wong wadon nggih mboten munggone tak bisa nentokaken rezeki dhewek naik 10 juta nek saya bendir naik munggone bisa nentokaken rezeki dhewek nyadek kek dik 10 juta dik besok maning nyak 10 juta maning dik nyadek 10 juta maning dik cukup 5 dino tuku anting-anting 5 kilo ya dik mene coplok kok pinggir kowe kau ya ya kapan 5 lima kilo yang coplok warna kupingnya iya ngene dedekan kupingnya kaku munggu ini bisa masya Allah ya tapi kalian dimaning Riko pun kabeh-kabeh hang nentukakan rezeki Gusti Allah gitu badan ya sekutu disyukuri dulu hangono lagi gitu badan malah wow kalau cerita teng ngeriko teng karang tengah nih kau jadi BBM ya rokok jamu digenti sana nih pun buatan bahan bakar minyak sana nih belarak bongkok ambil mancung BBM niku belarak bongkok mancung. Ya iku wis saiki wis. Ya rek nanggo kompor 2500, matenge kuping 3. Kompor adang sego mateng dintas, ganti panci gonjangan. Jangan mateng dintas, ganti wajan goreng tempe. Ya ora ping 3 matenge. Saiki nanggo kayu, enak bengahan bolongane loro, kene ambek gunung. Nggih nunggu adang, gua nunggu goreng tempe. Tempe mateng diweni panci gonjangan. Pinggirane diandang ana bolong-bolongan iko, nggo mbakar terasi ngene. Rasi, ranti, lobok niko. Nggo nyambel meh kok, nggih mboten? Wowone diweni sawi diku. Wowone meh kok udan-udan iki sawi kae. Dadi fungsine akeh aire nggih. Nggih. Dadi hang ngono disyukuri aja pati tukar aja pati gegeran nggih mboten ayo kang rukun sore umpamane marek fitnah-fitnahan mari wis saiki ayo hang rukun kapan dijak fitnah-fitnahan lerone aja gelem rek wis nggih mboten saya wong ngoten wadon iki kan masyaallah ambine nang Bianyu kadang-kadang ngrasani tanggiane iku lerene saiki wis dimulai kesuk yo hang wis yo wis ayo kang durung diati ya diati-ati mulai kesuk umpamane ana kancane mbok jare kabeh are anu kok jawaben ben hang wis iya wis kang durung ati-ati iso niki wis marek ngaji rasan-rasan sun lereni yo enak ngoten niku nang pasar jare kabeh are anu ku nang hang wis iya wis hang durung ati-ati isu niki wis marek ngaji fitnah-fitnahan wis sun lereni ya ku sun rodhe awek jare liwat cendelo mate anu ku hang wis iya wis hang durung ati-ati isu niki wis marek ngaji fitnah-fitnahan sun lereni sakit nggih Bu nggih mulai kesuk nang Bianyu umbia-umbia kancane jare kabeh are anu hang nyok itu gua piyain iki ta wis ngarim nggih boten ya Allah dulur temenan kok riko nyukuri nikmati Gusti Allah hang enten diterima disyukuri mboten ngamuk-ngamuk mboten muring-muring insya Allah rezeki niku ditambahi kali Gusti Allah Allahumma la syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Para bapak, para ibu, para sederek nikulah mungkin ingkang saged kula sampaiaken mugi-mugi sekedhik ingkang kula sampaiaken wonten hikmah lan manfaate. Allahumma
panjang umur lintu dinten mugi-mugi saged kepanggih malih nggih Bu nggih. Kirang langkung nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.